Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bikamili syariati wa khalisiddin wa halaji dari salatihi bibahir khawariki wa ayyadahu bikumatil ashabil muhtadin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-fatih lima ukrik wal-hatim lima sabak nasiril haqqi bilhaq wal-hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabi haqqa qadrihi wa miqdarihil adim. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tanhauna 'anil munkari walau amana billah lakana khaira lakum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasikun. Al-ayah sadaqallahul adhim amma ba'dat. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, wonten ngarsanipun para alim, para kiai, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil khusus bocah-bocah kon manuk mawon Bu, niku bocah panitia men anuk mawon ben teng wingking mawon panit bocah-bocah niki men teng wingking mawon. Bapak cariwan ingkang dados wasilaipun kawula saged kepanggih kalian bapak-bapak ibu-ibu ingkang tansah kawula mriyaken. Ahinal karim Bapak Ustaz Sabar Iman ingkang tansah kawula mulyakaken. Ahinal karim Bapak Ustaz Salahuddin lan sanes-sanesipun ingkang boten kula sebataken asmanipun ingkang tansah kawula mulyakaken. Bapak Kepala Dusun Bapak Herdi Sucipto ingkang tansah kawula mulyakaken. Segenap panitia peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli alaihi. Ingkang sampun berusaha semaksimal mungkin sehingga dalu menika saged terwujud setunggalipun pengaosan kanthi mboten wonten alangan punapa. Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah. Hampir 2 tahun kula panjenengan lagi ngadepi wabah ingkang ngantos dinten niki makhluke kaya ngapa durung katon. Nggih napa nggih? Sing arane corona mbuh kaya ngapa makhluke? Wis tau ketemu Bu? Mpun tante ketemu? Aja maning sampean wong Amerika bae sing duwe bom atom wedi kalian corona. Pan dibom makhluk ora katon. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Nggih. Tapi alhamdulillah
niki wis madan longgar, tapi nyong sampean esi tetap naati aturan pemerintah. Gini pongge, cuci tangan ya nu cuci tangan, nganggo masker ya dinggo. Tapi masker niku buatan jaminan, sebab sing ditutup cangkemetok koronane manjinge metu kuping ya bisa. Gini pongge, kon vaksin ya anut vaksin, sama nulis vaksin pak. Wis vaksin bu, vaksin. Sebab vaksin iki kebutuhane kulo sampean. Dudu kebutuhane Pak Jokowi, dudu kebutuhane Pak Herdi Sucipto, tapi vaksin iki kebutuhane nyong sampean. Dong sampean vaksin, awake sehat ya sing rasakna sampean. Sawise sampean divaksin, mangane enak ya beras entek ya sing rasakna sampean. Alhamdulillah vaksin dua kali entuk sertifikat. Mung sertifikat vaksin ora kena nggo utang bank ya bu. Bu, dalu menika jamaah musola napa niki? Musola Hidayatul Muttabiin nggih. Nganakna peringatan mauludan. Tujuannya apa? Siji kangge mengenalkan anak-anak kita tentang sosok baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saudara, bab bocah saiki niki yang ditakoni sejarah Kanjeng Nabi mboten paham. Gina apa nggih? Mboten paham. Yang ditakoni artis selebritis tak paham kabeh. Wongke ibu-ibune sing tua-tua ben nonton Ikatan Cinta saben bengi. Nggih napa nggih? Oh iya ngaku ya Bu ya. Dadi anane nyong sampean nganakna muludan untuk memperkenalkan sosok Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku sinten? Nabi Muhammad lahir ono ing Mekah dina Isnin rolas Maulud taun gajah. Nabi ibune jeng Nabi kang asma Aminah. Kamanenjang Nabi kang asma abetuwa mangga soli alimda iman alahmada soli salimda iman alamada wal ali wal ashabi mangkat wahada wal ali wal ashabi mangkat wahada pucah-pucah diwulangi ben ngerti nabine Allahumma. Bebocasan iki yen ora diwulangi kebablasan dinomongi dolarane HP Pak. Nganti-nganti esuk-esuk peteng-peteng wis dolaran HP. Jam 5 nggarap soal pelajaran sekolah nganggone ibune lagi mumet-mumet ditakoni, "Bu, takon pelajaran IPA." IPA ku apa? Ilmu pengetahuan alam. Ibu ora bisa gampang punyong pantakon. Takon apa? Benda apa bu yang padat bisa dicairkan? Ibu njawab BPKB sertifikat. Bu, dadi men anake nyong sampean kenal Kanjeng Nabi. Nggih napa nggih? Bab Kanjeng Nabi niku tiang ingkang kangge landasan kangge wasilah nyong sampean men bisa tekan marang Gusti
Menungsa niki mboten saged wusul dateng Allah, mboten saged sampe dateng Allah, atine mboten saged nyambung kali Gusti Allah menawi mboten melalui perantaran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Mulane niki pentinge nyong sampean umat Islam setiap tahun nganakna peringatan Mauludan. Allahumma amin. Ya Rabbal alamin. Bu, Pak, Bu, Bu. Sawise Nabi Isa diangkat Allah 500.000 tahun, 500 tahun dereng wonten Nabi. Desa yen langka Nabi ne, langka kiai ne, langka ulama ne masa. Wong anak kiai ne, anak ulama ne baik, kadang musola dong subuh sing jamaah satitik. Babat. Ayo nyong tak ngomong durung tutup wis dijawab babat. Nyong pantakon ke jamaah musola hidayatul mutabiin kata apa kata? Papat kok okay. Biasane dong subuh imame tok sing pangkate mundhak nabu kentongan dewek adzan pujian komat ngimami wiridan balik jengkel mencret sing ajik dong subuh sing jamaah wong tua-tua apa wong nom-nom wong tua-tua sing wadunya sing sepuh-sepuh biwasti bitwasri bitiah casmiah sing tua-tua sing bangsane mbah rahayu wala mbah endang wala Mbak Desi, wala. Sing lanang ya sing tua-tua, Mansipon, Samsudin, ya sing tua-tua. Sing bangsane Untung, wala. Agus, wala. Joni, wala. Mulai dong subuh sing adan wong tua apa wong nom? Wong tua, ya sing kie, wong apa adan subuh kie. Sing adan sing sepuh-sepuh umure 79 kon adan subuh ya Allah arek mati ke lagi kumat adan subuh ya kaya bandut ketek-keken ayo la salah wis terus kaya kowe paham ba diterusaken lumayan Allahumma besok entuk syafaat nggih napa nggih wong sing nom langka wis kaya kowe apa kak Bagaikan pujian-pujiannya wong kunajuk anak geni mulat-mulat singen nabi seorang mangkat moyoki pan mulat-mulat pan kobongan mana? Bu, bu, monggo enggane subuh sing adan kie sing durakan suarane apik-apik sampean senang apa senang? Jumatan pucanom Allahu Akbar Allahu Akbar sampai esok-esok kan abang anden kaya tangi apa tangi nyong pantakon tangi langsung mangkat jamaah apa ngocaki panci jamaah jamaah Allahumma amin sholat jamaah agung barokai sholat jamaah agung faidai sholat berjamaah agung barokai monggo Allahumma ghafir li dhunubi Allahumma ghafir li dhunubi
ya warhamuma kama rabbaya ni sagira kama rabbaya ni sagira Allahumma. Jadi tujuane nyong sampean nganak namurudan kangge mulangi anak kula sampean ben ngerti kalian Kanjeng. Allahumma. Ping pindone tujuane nyong sampean nganak namurudan mboten sanes sebagai rasa terima kasih datang Kanjeng. Sebab sawise Nabi Isa diangkat rangkap pemimpin menungsa niku dadi buas hukum yang berlaku hukum hutan. Siapa yang kuat dia akan berkuasa. Bu nasibe wong wadon sak derenge Kanjeng Nabi lahir kaya hewan. Malah zaman jahiliyah kapanana wong melahirkan anak perempuan langsung dibunuh dikubur hidup-hidupan. Innalillah wa inna ilaihi. Tatanan masyarakat rusak. Isine wong mendem pasang nomor. Ya biyen saya kita gak ngomong pasang. Gak ngawong pasang biyen saiki gak ngawong pasang paling titip ya Bu ya. Penuara pasang pimen wong duit sewu yen tembus 2,5 juta. Nggih napa nggih? Akhirnya sing melasna bocah-bocah esuk-esuk panggarap soal nangis pulpen entek ibune mumet. Kon pulpen tembe tuku wingi entek sing go apa? Dong bengi sih, gong ramal bapak, wak. Anaknya belajar matematika, bapaknya belajar mati-matian. Gini apa nggih? Anak maning wong tua sing ngawur, tembe jam pintu, anaknya dundangi. Emene, mancing kamar terus bengi, kok anak corona? Kancing sing jobo. Jam 9:30 digugai, tangi-tangi. Anak apa pak, kon ngimpi apa? Jangan ngimpi, kue sih ngimpi apa kue? Mboten ngimpi, anak pakani wong tua ora pada ngimpi. Turu maning men ngimpi ya. Ono-ono ngimpi dipaksa kaya kue. Bu tatanan masyarakat rusak. Nasibe wong wadon dianggap barang murahan. Bien sak dereng Kanjeng Nabi lahir di wong wadone yanut lah murahan apa lumayan wis dagangan-dagangan barang enteng siapa dudu bata dudu gendeng tidur ranteng enteng atur neng dhuwur rambet siapa kowe. Bu dalam kondisi sing kaya kowe Allah memunculkan bibit-bibit unggul lahir Sayyid Abdullah lahir Sayyidatina Aminah alhamdulillah. Terjadilah pernikahan Abdullah kalian Aminah. Nikahi Abdullah kalian Aminah orang kaya nikahi jasa iki. Nikahi jasa iki kita tembe tunangan bekayonge wis resmi malam minggu cangking kemis wage angin gede ana tsunami gempa bumi banjir bandang cangking. Ya Allah dudu apa-apane boncengan lanang wadon dudu apa-apane wong tembe tunangan niku dereng napa-napa. Boncengan sing watu nyikep jegluk patang sikepan benang tabrakan. Yen tabrakane mobil pesoke mlebu lanang wadon tabrakan sing wadon pesoke maju. Dipoyoki sing kae dagangan nasi goreng tuku keduk langka kelapane
weteng metutuk turungan apa-apane tur jae nak jae jae. Bu, bu. Bu. Semono, Pak. Kanjeng nengi Siti Aminah kalian Abdullah pernikahan suci. Barang pun nikah krisi wong cerita Siti Aminah diparingi bobot. Wong wadon dong pan bobot nyidam disit ya bu. Wong wadon dong lagi nyidam penginan apa penginan? Anak wong mangan bakso pengin mangan. Anak wong numpak kodong-odong pengin numpak kodong. Penginan. Gina apa nggih? Gawane bayi. Malah anak wong sing lagi nyidam dong mambu-mambu mutah. Mambu kuku selanang ngerokok mutah. Mambu wong masak mutah. Mambu minyak wangi bae mutah. Tapi mambu kampret elanange ora mutah, Pak. Dikala Siti Aminah lagi meteng angsal 2 bulan. Sayyid Abdullah pangkat teng Madinah pan kasab. Bukan itu pati mengkopan goning gebi jabang bayi. Barang tekan Madinah, Sayyid Abdullah sakit keras, dirawat di sana sampai tidak tertolong, sedok meninggal di sana. Wong wadon lagi hamil muda, ditinggal mati si lanang, susah apa susah? Susah apa susah? Lagi susah-susah, Siti Aminah ngimpi. Apa ngimpine? Wa utiyat ummuhu fil manami faqila laha innaki qad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil bariyah wa sammihi idza wadatihi muhammadan li annahu satuhmatu kebah. Allah. Aminah, kon lagi meteng. Jabang bayi singkon kandung Aminah, besok pan dadi gustine, dadi pemimpine wong alam kabeh. Mula mengkodong bayi nelayir Muhammad, Aminah, dikasih nama Muhammad. Mula nenyong sampean, umate kanjeng Nabi, ya dua anak, dua putu, sunah diarani Muhammad. Ngarepe Muhammad, sambungannya bebas. Muhammad bodong ora apa-apa. Boten apa-apa. Muhammad gendon ora kaiki. Wah, kowe bocah guyu. Dene agane ngarep tinggal Muhammad tafaulan. Gen apa nggih? Agane Muhammad sambungane bebas. Muhammad Samsudin, Muhammad Hanafi, Muhammad Syafi'i bebas. Mung yen pan gawe aran niku para ngatakon ustad. Ya, ana nyung duwe santri agane Muhammad Jahanam. Makanya Muhammad Jahanam nganti ngaji tenggen kula tamat yang pan gawe syahadah kayung bingung bisane Jahanam takon wong tuane bisa nakane Muhammad Jahanam dikanti mboten saged Pak Kyai wong SD nepi ijazane wis Muhammad Jahanam. Ya, mulane api ke ngarepe dingei Muhammad sambungane bebas. Mung aja Jahanam. Para sedherek kaum muslimin, sebab nama Muhammad akan disebut-sebut, akan disanjung-sanjung sepanjang zaman. Allahumma ya Rabbal. Akhirnya Aminah pan babaran. Wong wadon dong bete babaran seneng apa susah, Bu? Susah apa senang? Susah. Simbah kula wetenge sakit kayung pan babaran. Jare Abdul Muthalib, ya wis Aminah sing mantep nyong tak tawaf Aminah tak jaluk marang Gusti Allah muga-muga jabang bayine metune gampang keh wong sing top. Sing wadon pan babaran, sing lanang banyu wudu, salat hajat, donga
sing wadon ngeden sepisan bayine mencolot mana. Tapi ngeden tok mencolot. Wong sing wadon pan babaran sing lanang nang pojok omah kudu tok pros pros. Ki suci pan ngetokna bayi apa kucing kaya suwe tempat. Ya akhirnya ditabok mertuane kon wadone pan babaran jegong tok si kon apa bukae pintu-pintu lah umat dibuka ben apa sih bu ben bayine metune gampang pintu-pintu dibuka ni cendera dibuka kalau gak metu bu gentong tampai dibuka gelas diatang-atangaken panci diatang-atangaken wis diatang-atang na bayine durung metu bu gendenge copoti aja kaya tanggane domongi cangkeme gon pada mangap wong sok RT mangap kabeh yuk mangap yuk bojone nyong pen babaran mangong kabeh akhirnya bayine metu alhamdulillah. Awong kuna bayi metu ora didadani toko nang tampah suk cukutakan botol kecap malah kecape si akeh suk comotakan beras suk kowe bayi apa ayam digawe beras ana apa tampah digebyog-gebyog ngeton mulun mantune takon ben apa bu ben aja kagetan. Nyata barang dadi wong tua ora kagetan umahe ngiringane musala ana wong adzan subuh ora kaget acan-acan. Sing ngaji maning utange akeh ditagi ora kaget acan-acan. Nganti sing nagi jengkel nembang wedhus gembel cancang nang suketan utange rembel ditagi umpetan. Bu, mau sampai apa gaya wedus gembel itu? umumnya bayi lahir nangis apa guyu? Guyu apa nangis? Anak bayi lahir nembang. Bayi kalau lahir nembang tahu tahu bulat digoreng dadakan. Ya apa lo pikir bu bayine kanjeng nabi lahir sujud wa barosa sallallahu alaihi wasallam wadi'an yadaihi alal ardi rafi arasagu ila sama'il aliyah mumian bidarafi ila sudatihi wa ulah wa musiran ila rifati qadrihi ala sa'iril bariyah wa annakul habibul ladhi khasunat tiba'uhu wa sajayah Allah wa da'at ummuhu Abdul Muttalib wa huwa yatufu bi gatikal baniyah Allah fa akbala musri awa nadhara ilaihi wa balaga minas sururi munah monggo kanjeng nabi disambut ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah ala monggo awa ya nabi Asraqal badru alayna fahamat minhul budur
isla husni kemaraina kotu ya wajah suluri Allah ya Nabi salam. Salam alaika ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Kanjeng Nabi lahir sujud, bayi lahir sujud. Bajine siapa? Bajine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli alaihi. Begitu bayi lahir, Siti Aminah undang-undang, simbah, simbah. Abdul Muthalib sing lagi tawaf langsung melayu, nyamlayu ningali bayi lagi sujud. Langsung dimban dilebetakan teng Ka'bah. Wa adkhalagul Ka'bah talghara wa qama yad'u bi khulusiniya wa yaskurullaha ala ma manna bihi alaihi wa a'ta. Allah ya Allah, niku bayine Kanjeng. Bahkan nyong sampean dadi umate Kanjeng Nabi, umat sing paling apik. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Allah. Walau amana ahlul kitab lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasikun. Allah. Kuntum ono sopo sira kabeh ono iku ukhrijat den to'akan. Kuntum ana sapa sira ana iku khair ummatin. Oco omong-omongan bae nyong angel ngomong ya Bu. Berapa nyong ngomong angel nganti Qur'ane salah. Nggih. Ngene ngomong ngene nyong yo ngomong angel. Bu, Bu. Ha, pancen nggih wong bocah ya Bu ya. Bocah. Ya, pun menang-menang nggih.
Lo angel ngomong ini ngomong, nyong ngomong ini ngomong ya. Jadi ini maca Quran salah. Maca Quran salah dosa apa dosa? Dosa. Yang disengaja. Gini apa enggak? Gini apa enggak? Bocah ngomong banyak sekaya ibu nih pengen ngomong. Penguatan saya ngomong ya bu. Ngomong nyong sing ki usdat kadang masrana manten benyong ora paham mantene wong wadon sing ngintir nyong niku bisa nerang dawa nemen ya Allah kiyaine mantene ayu nemen tapi sayang bojone buntek ndase botak paham kaya kowe bocah ayu-ayu nom kaya kaya bojone tua ambene gede nemen Pak Kiai tukune be 7 juta mung tembe DP 700 kowe wong wadone paham kaya kowe. Jadi ini ibunya yang ngomong baik anaknya yang ngomong kadang-kadang anak-anak yang wadon badan-badan jaluk ngapu karena kajine balik turun tekan ngomong habis ngerasani kajine mana kasing diyo kasing kajine Pak Kiai alah untung peteng-peteng sing kajine alah untung apa kaji medit bisa aneh yuk badan-badan masa wedangnya nganggone aqua lah ngasedok tane jajane tapik wadah biskuit barang dibukan jagane intip gue ngomong bae bukan anak aja ngomong bae apa maning bocah saiki bu bocah saiki ya Allah apa bae jagane duit gon mangan ben jagane kupah gon mangan jagane kupah jajah saiki sing ajib maning gon adus ben jagane kupah anake nyong sing jaga anake usdat bae melu-melu kancane nok atus nok tupai ba ish atus kau upai nyong takon upai pira nok 5000 ba nyong ngenyang 3000 ya ah 3000 ya nyong ora kosokan ya wis siapa kok bayar bu gue bocah sing ngomong bae dadi nyong ngomong angel apa ngomong bae bu. Dadi kula sampeyan iki dadi umat sing paling hebat khairu umat uhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah umat sing senantiasa punya identitas punya ciri khas ta'muruna bil ma'ruf ngajak-ngajak wong kon nglakoni apik ngenapa nggih watan hauna anil mungkar dan mencegah kemungkaran dengan jalan sing apik gina pengge anak wong salah aja dipaido dibenerakan aja dipaido anak wong ora tau jamaah barang bulan Ramadan melu jamaah traweh domong dengaren temen traweh kok musolae gempal oh mau untung wonge balik man sokan anak cangkep kaya gue jadi nyong sampean karo wong salah ya wajib ngemutaken tapi sing apik wong sing diemutaken wis pada tuane nggih napa nggih nggih napa nggih sing apik tu wa tu'minuna billah dan kita beriman kepada Allah subhanahu artinya iman kepada Allah bahwa segala sesuatu di dunia ini tidak akan membahayakan, tidak akan memberi manfaat tanpa izin Allah subhanahu corona niku mboten membahayakan Pak yen ora entuk izine Allah sebab corona niku makhluk e Gusti sing mengendalikan Gusti Allah ana wong sing wedi corona saben esuk umahe tembok dikumbuh mubeng barang tembe patang wulan mati lanang wadon keselen ngumbahi tembok bendina tembok dikumbahi bae ana maning wong sing wedi mati gawe omah ya Allah ora umum nganggone cakar ayam cakar bebek sawise omahe dadi dipasang tembok mubeng dhuwure dingai kawat pojok omah pasangi penangkal petir papat pintu gerbangnya dingoni asu menajana wong mlebu tapi nyatane mati matine pimen kesetrum genset
Dadi nyong sampean yakin wa tu'minu nabillah, iman marang Gusti. Walau amana akhlul kitab lakana khairan lakum minkumul mu'minuna wa aktharukumul fasikun. Dadi nyong sampean kue umat sing paling apik, umat sing paling istimewa. Buktine yen sampean dadi umate Nabi Musa, Pak, kapan awake kenang najis kudu diketok. Sampean dadi umate Nabi Musa pipis kok toya pipise nggih netes nang sarung, sarunge kudu disuwek. Tapi nyong sampean dadi umate Muhammad pipis nang sarung mboten napa-napa, najis mutawasito dikumbah ora kaiki. Pemaning nyong sampean besok dok wis tua. Lah ya Allah. Wis tua masa Allah mudun sing amben pan pipis be ora kanti. Ngisor amben ana senge uyuhe netes. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Yen sampean dadi umate Nabi Musa, begitu ngelakoni kesalahan cara tobaté gon matene awake dhewek-dhewek. Tapi nyong sampean dadi umate Nabi Muhammad, lakoni salah, lakoni dosa, gelem tobat, at-taib minadzanbi kaman la dzanba ale. Wong sing gelem tobat sangka dosa, persis kaya wong ora duwe dosa. Alhamdulillah. Senajan dosane akeh kaya ngapa, gelem tobat, nggih napa nggih? Mandek aja nglakoni maning dosane di ngapura kabeh. Allahumma amin. Kuwe untunge nyong sampean dadi umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli. Mulane Nabi Adam nangis, Pak. Nabi Adam nangis pengin dadi umate Kanjeng Nabi. Sebab Nabi Adam syarate tobat diterima, tobaté kudu nang Mekah. Tapi umatnya Nabi Muhammad tobat nang endi bae diterima, nang Jeraka diterima, nang Jakarta, nang Pasar Esuk. Ah, nang Pasar Esuk kok tobat. Tobat nang endi bae diterima. Allahumma amin. Dong nyong sampean dadi umatnya Nabi Nuh, begitu ngelakoni kesalahan langsung direp banjir bandang. Nyong sampean dadi umate Nabi Muhammad, ya Allah, ibadah ringan tapi ganjarane gede. Apa maning nyong sampe dingei dina sing istimewa, dina Jumat. Mulane ibu-ibu kapan dina Kemis sing lanang domongi, Pak, bapak pan Jumatan ngau kelambinti, Pak, nang apa sih Bu, pantak kumbah tak rinso, pantak gosok, gosoknya nganggo apa Bu, wong ora duwe sertika, ya nganggo teko apa ngono. Nggih napa nggih? Sing lanang pan marang sawah domongi, Pak, ya Jumat marang sawah aja awan-awan jam 12 wangsul. Nggih, sing lanang jam 10 balik. Ya, domongi Pak, dina Jumat sunang ngetoki kuku mene tak ketok-ketok napa nganggo bendo apa nganggo gunting. Makane nggo pantes-pantes. Sing lanang panadus, sing wadon awani, Pak, panadus dhewek apa tak dadusna. Kowe cecike guyu apa sih? Atus dewek, Pak. Pan kosokan dewek apa kosokna? Kosokan dewek. Bukan tak kosokna, pake nyong gawa tepes karo batak asap. Oh, sing lanang adus wis rampung, wis banyu wudu, nganggo pakaian disangoni, kepa tak sangoni, Pak. 50.000. Nggo ngisi kotak kamar. Ki wong wadon sing jos. Aja kaya wong nang nyong sing lanang pan Jumatan gawe duit 10.000 dioyok-oyok. Pak mandek dingin, Pak, mandek kowe gawe duit 10.000 pan kok apa? Wong nang masjid gak ngomong atur bakso.
bahan go ngisi kota kamar bu ake teman 10.000 kaya kajine kajine besi bu ka kaji Muhyiddin kaji Muhyiddin bu wong lanang kapan Jumatan orang gak berduit kok dong anak kotak lewat isin saking isin orang ngantuk apa kepengen ngantuk ya panitia kotak ngawur di toko nang sanding ya orang tangi-tangi ngantuk boy bu jadi wong aja eman-eman ngenana wong medit oke wong medit tuh ribet payah ayam akeh pengin mangan daging ayam ngenteni ayam riang wong medit kaya kowe wit pelem akeh pengin mangan pelem sing enak ben ngenteni cokotane codot hi wong medit bayar awake mriyang suntik periksa nang dokter mas periksa bae pak ongkose pira dokter spesialis daftare 1.000 1.000 aku temen entuk gebo sekintal wong medit akhirnya njaluk banyu tok nang kiai ini ya butung mati akhirnya wong medit perintah tukang ya tukaran gome tukange tukange ngomong kajine pakune entek paku entek tembe tuku mau mas entek entek gue makone upaya sampean entek ya wis tukangan jekong tiga nyomi nyambut gawe jekong tok paku entek pen maku batu ke sampean wong medit ana wong atur bakso be tiga nyomi ana wong atur bakso putune ngomong bah tuku bakso is kau tuku bakso jamu putune ngerti bakso pak pengen tiga nyampe tak kangen bakso aja mene-mene kayak mana jadi ini putunenya orang jaluk wis gue wis kadung jaluk dirayani om aja kakek saya ibu bae sing pedes teman-teman kapok gue mau medit aja mulanya wong yang medit kok dong berubah sakit nih rumah sakit suwe teman penyakitnya aku mene darah tinggi mene darah rendah ususnya pedot ya apa maning wong medit mati lah ngasih ngelayut pengumuman wong sing medit mati pan mati pan ngosek ngono mati awi jam siji bengi nganti jam 11 awan sing ngelayut durung pada teka wong sing medit tangi metu buka lawang aja manji mani nganti perintah wong duduk kuburan lah ngasih gerem namun janom sing mendem-mendem om kasih medit om mati kuburannya duduk tupai be eh aku pahit satus satus sih gua apa wong medit kuburannya atas is satus wae duwite nyong sing medit meneng betoknya dikogok gak kemana-mana sebenarnya be satus paya be nyong duduknya cetekan ya cetekan apa kok duduk kuburan patang puluh senti dok kok ngubur mayite untungnya katon dicok sisan bebes barang pun ngadu si bek tambahin seket maning bek gue ngadu si bong medit mau nyokot oh lebih ini ada bong medit mati nebok satu seket yeh ngosokannya nganggup bata kasap karo tepes mayitnya tiga nyami bong medit nih jangan mati anak apa maya-maya itu jane pan mati buka tanggalan aja dina minggu dikebuk kopi nganti daging entak man bareng adu si batane tibak nak kena untu pecah kabe lebih nih ngomong di kapani alah kapani gak apa wong medit balang na bewis dikotok sing gotong wong mendem-mendem barang tekan perapatan ngomong ke wong medit gak rame-rame tibak nak istibak kena bu, bu, cengkot bu, ya apa kon? bu, mengana aja medit-medit ya bu, aja medit-medit, Allahumma, kira kira anak corona sing senengan sodako, gina bangge, as sodako tamna ulbala, sodako bisa menolak malapetaka, wong sing rajin sodako, insya Allah uripe kepenak. Allahumma amin ya rabbal alamin ya Allah kaya gue sing senengan sodakoh aja medit-medit nggih napa nggih
sampean pengasane duit kepenak, dunya kependetekna penak yen dunya sing disedekaken. Duit sing go mangan enak tok dadi penyakit. Sate kue enak, kakean mangan sate pan kena penyakit darah. Sampean suka ndi? Waduh, saya patang kandang tapi wonge stroke, duwene kucing tapi sehat, suka ndi? Gula kue manis, kakean ngombe manis pan kena penyakit kencing. Samsu kue enak, kakean rokok samsu pan kenang penyakit watuk. Tujuh namani ngora watuk ka wong kucing sing ora udut be watuk. Wong wadon sing ayu nyenengaken dong esinom. Wong lanang sing bagus ngepenakna dong esinom. Esinom kis meneme lagi SMS ngaget-ngageti. Yang dunia itu milik kita berdua yang dasmo. Yang lain ngontrak batuk, durung tau kenang encok tadi ngomong kaya gue. Yang jikalau kau jauh aku pun jauh, jikalau kau dekat aku pun dekat. Ingat yang jauh dan dekat sama angkutan kota. Bu, menungsa gue ngalami masa jaya usia 15 tahun sampai 40 tahun. Bulanang buat don pada buang lanang usia semene ke wah sing nom nom ke lagi kembagus kembagus ke pan mangkatan dura kebejungka teko di wik kan apa wak wik kok wis sing wadon ya kaya gue sing nom paes sedina ping pitulas pan mangkat ngunjungi wedaket mik ape digawa panik tekan pengajian ngaca ngene ngai tai lala crot ngene tai bebek crot ese nyacak kok do ngumpulke 50 pan ngunjungi wis ora gawa mik up gawane balsem cap kampak kayu putih GPU malah umur 54 ra ini jenenge koyot nganti sing lanang bingung kaya apa sepanduk umur sawidak wis ora mampu wangi abune GPU nganti sing lanang pan mangkat jumatan ora sidak nyawak sing wadon weteng enak jam 11 mripate rebek rabute mabut-mabut awake ambune menyan anggone entrokan tok entrokan tangine pedhot sambung rapi ya tarik men jare sing lanang ki telawungan wis kaya kowe udu tala nembune nang ganti kaya itu bu mulane nyong sampean monggo ngintir Kanjeng Nabi Allahumma ngintir Kanjeng Nabi bimen perintah Kanjeng Nabi sabisane dilakoni sembahyang jamaah sing istiqomah kenapa nggih wiridan sing istiqomah wong wadon karo sing lanang sing nurut sing anut aja sokan merengut dimek aja ngentut kenapa nggih apa mending sing lanang lagi mangan ditonggoni wong lanang tuh lagi mangan sing wadon nang sandinge ayem teman saking ayem mau pecahkan watu benak nemen bu tapi nonggoni lanang mangan cangkeme aja umpras cangkeme recok ya pengen nampak ta iya mangan aku ketemu sing lanang men mangan setop segese mejijer nganti pragot sambelnya selayan tek umbelnya netes tambah asin sisan sing wadon melayu teng wingking pan jukut serbet jukutnya kezit lanangnya pipinya serbetnya kezit nganti cemong kabe sing lanang anut ya Allah si kok kon kambakti temen kok ana wong sumuk di serbetnya kezit nganti cemong kabe aku janji ya kok pati kon durung mati kon ora tak pendem kon yang wadon rapi men sing wadon anutan sing lanang dong duit aja dipisah-pisah duit dipisah-pisah ana duit wadon ana duit lanang
ya suwe-suwe konangan. Wong satu spet bisa nang sak duit wadon seket, nang kopia seket, kopia digantung. Esuk-esuk sing wadon pan ngumbai nyawang kopia anak duit seketan mangap ya Allah. Akhirnya kopia dicukut duitnya dilebok nanti kopia dijahit mubeng meneh. Kopia dijahit. Bu, bu. Wakang sing lanang bagek sing sawah. Monggo Pak. Wes segane wis siap nak. Bu, nyong penanginanginan, Bu, nyacak motor kemana? Sing gak wadon paham, paling sampean pen mangan mie ayam dengan iki kopi ya katak jahit apa? Mongon mie ayam. Yuk, mie ayam mangkok entek, Pak, nganggo baskom. Mongon mie ayam sebaskom tempene papat. Tetung tigang doso. Ah, susuk. Hah, kopi jahit. Ngapurane ya yuk tak cukup duit boleh sing wadon mesem-mesem anapa anapa-anapa kon kopi ke dijahit bojone ngomong kowe wong wadon sing cerdas kaya kowe padahal wong lanang yen duwe duit ngaken sing wadon kabeh sing wadon seneng apa seneng pancen wong wadon mencicil duit tok kaya kowe dong sing wadon seneng sampean panelu ngapa penak bu kenyang pun magang pemalang bukan bensin entek jaluk duitnya pun ngetuku bensin sampean jujur sing wadon ngomong apik pak wong nyong ta wong wadon gawak natok pak nyong tanggung lagi ngatu si bocah kayak duit nengisar kasur kemana digawak kabeh pak gampang ora cukup umay didol itu agaknya ngusuk kaya gue. Bu, bu, monggo nyong sampean ngintil Kanjeng Nabi, perintah Kanjeng Nabi dilakoni sabisane. Allahumma anake kon padha ngaji, ya Bu ya, bocah-bocah kon padha ngaji. Sampean dong bengi tangi. Ibune dong bengi tangi mboten, Bu? Tangi ban apa? Moyo. Bapaknya dong bengi tangi mboten, Pak? Tangi ban apa? Mbaji royo. Sing lanang tangi, malah yang sokan ngomong, wong lanang dong tangi, sing wadon diguga. Bojone nyong ngangel Pak Kiai Junjung. Lah, Junjung pime nyong wadone lemu nemnya digelundungna ya kena mana. Bu, wong-wong sing ahli tahajud dan ahli salat bengi uripe panti paringi ayem. Wong yen atine ayem pikirane ayem aduh penyakit. Tur wong yen atine ayem mangan apa bae enak kabeh. Mangan sego beras PKH sing akeh dedeke. Kebone kangkung ora diketok-ketok dawa nemen. Mangane ngono ya Allah dawa sambel netes nang mata. Wah pupuh ora apa-apa. Nggih napa nggih? Ndelake anake anutan. Anaknya anutan nangis cekena kucing tangani rafia bengguyu ramadek-madek orang tahu kenang penyakit wong atine bombong penyakitnya paling wudun alah penyakit wudunnya penak nemen esuk-esuk perintah mantu ne mantu iya bu ibu bonceng na tengkun tipu puskesmas kenapa bu mejet wudun mantu ne jukut pit sing bonceng anak-anak palangnya kayu biasa ngonggawani suket atau diesel sih mertuanya bonceng, pita digenjot jegelok jegelok durung tekan puskesmas, mantu balik maning ibu wudunya wis mecah ya Pak durung tekan mecah wong-wong sing ahli ibadah wong sing ahli jamaah ahli tangi bengi uripe barokah apa maning gelem maca sholawat marang Kanjeng Nabi Allahumma sholawatnya sing apa? Sing gampang, sing pendek sholawat ala Muhammad sholawat Muhammad sholawat ala Muhammad sholawat Muhammad aja diganti sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sampai dua anak perawan wis gede ora payu-payu diwacakna sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu seminggu kemudian anak duda anake papat mono nakokna anake sampean alhamdulillah
dagangan nasi goreng orang payu-payu. Sallallahu alaihi Muhammad. Sallallahu. Oh laris nganti gerobaknya dituku sisan. Sallallahu. Allahumma nyawa panganitiku. Sallallahu Muhammad. Sallallahu. Oh galengnya wutuh sing dipangan tandu ketok. Sallallahu. Paham gini apa nge? Ping pinten Pak Kiai sing saya ping sedoso ibu. Sedoso ibu gak kuat ping tiga nge ibu. Tiga nge ibu mboten kuat ping sebu. Ping sebu mboten kuat 300. 300 ora kuat ping kawan dosa setunggal. Kawan dosa ora kuat sepisan. Pisan ora kuat jejak bae iki wis. Bu, wong-wong sing ahli maca selawat pikirane ayem, atine adem. Allahumma weh, nyong sampean pengin ayem ka sing dioyok-oyok dunya tok masa ketemuan. Sampun pengin ayem nang sawah tok pakpuk-pakpuk wakapan sugih malah dadi tukang petung. Sing apa dong awan awake dipe bengi rene kaya utung. Tukang petung. Dadi wong sing kepenak, wong sing atine bisa disambungaken, dihubungaken kali Gusti melalui perantaraan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pula muka-muka kula sampean besok nang dina kiamat bisa ketemu Kanjeng Nabi. Diakui dadi umat BDP kantuk syafaat. Amin. Allahumma ya Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sallimna wal muslimin. وعافنا والمسلمين واعف عنا وعن المسلمين وقنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. Mangkaten bapak-bapak ibu-ibu ingkang saged kula aturaken nyuwun ngapunten sing kathah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.